cip. Senajan kau hilang rapi sota sawang, nanging neng ati tansah kelingan. Manise janji, janjimu kui larani ati. Bari
suwun jeng, terima kasih luar biasa. Yo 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 yo. Nah, ayo Nanda. Ayo Tayu. Sing mimpi awakmu sing duket. Yo. Yo, andale cepet. Yo. Rosito dolan menuju Prana miwir sumber sasane ngaleter Rosito sumber ngaleter yang kumewangi kawah-kawah rakasaku yaoya. Bokong jadinya Rono kok setep. Piye to Gus? Loh. Lah bokong ngene dit lho Mas. Ya, aku yo ndak nyalahne Agus. Agus ki senengane kan bokong. Loh yo bokong ki lek dhek nyatu seneng bokong mestine bokong prawaya madhep rene. Lah iya. Lah bokong kancane sing ning kene lho sing disuting sik bokong kae mburi kae. Iya yo. Oh iya. Bocah ki angel yo, angel. Loh balik. Wah yo. Pas bokonge lho yo. Tutus awakmu. Ya. Hey. Saka. GPS. GPS. Bingung marahin kan nih bokongmu ya iya baik aku wesel wesel ya iya Mas 15 tahun kepungkur aku terakhir jarang Mas. Abang tondo ise perawan
ora bakal lali. Kupu kai ke Pak Kristo tengah beli nanti jaga trino. Jarwo Marco lere nggupuk asmara. Hei, monggo Mbak Lura diaturi berarti yo. Kalau
Lestari. Yo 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 yo. Ayo, berhijau, berhijau, go!